Ayo, diangkat ke Gedul. Iya. Masuk. Sewindu welawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu ya asik oh maaf piye rasa kangen ra bisa mari amon sira kang bisa nambani ya monggo katur Pak dari nggih wonten ing Jakarta Kalideres. Mami Ase, Bunda Kiarton, Mbak Hesti, Iya. Mbak Rifa, Mbak Mariati Kuala Lumpur. Mugi datang kanten Pak Eko, Tangerang, Mbak Ani. Pak Amin, Pak Yanto. Yo Pak Suli. Ayo. Luwih becik patenono timbang berpisahan latiaka sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga Ayo Pak Suli. Putra liwat kinjange alis kuwasa anglande
Oh, oh. Nadyan sesi deman Yo udah laras Monggo Mas Fajar, Pak Iko. Yang di Hotel Lotus Subang, Jawa Barat. Oh. Gumun kok jenenge Mbah Suli iki lho. Mbah Suli iki lara ngono angger diombeni Aquas iso sinden iso mari kok. Apa iya Le? Kenal. Ayo Mbah tenan. Mbah Suli iki. Aku kenal Mbah Suli iki ya wis kene iki gek pirang tahun? 20 tahun kenal Mbah Suli. Wujude ya wis kene iki ae. Klambine ya iki, katoke ya iki ae. Yo salin ya emoso kaya. Nggih, Mbak. Tas. Ya tenan lek aku kacilik yo Mbak Suli yo panggah ngono kuwi ya. Awet nom tenan. Ayo. Urip ono kutha gedhe aku metuke ngalor. Ayo Mbak Suli, Pak De Parmin, monggo Pak De. Pin. Yo Har, Aji.
painem Tresnan jati sejati bejo tenan au liwate kok nyanyi malah. Biyen mulo aku lilo neto kromo ning wanita liya alayong pamujiku muga bisa lewati asik mudhalas yes dolaran putra laras cek lu
aja direbo. Pak Parman monggo Pak Parman. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas ke manis rasane, senajan dilas tak enteni ranjane. Masuk. Sayangi wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Rasa Rasane ngati, kapan aku takon melu tuweni. Alas kulite ijo sing pigagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbo. sumpah ning batu Elok tenan Pak Deparmin. tidak dikawi, dekate ati ora bakal luru ganti. Asik-asik, iya. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas ke manis rasane, Manis rasane, najan dilas tak enteni ranjane. Asik. Sayangi wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati kapan aku lakon melu duweni. Sabar kadang muda Ridho. laras. Muga-muga bocahmu balik ya, Dok. Amin. Monggo Mas Noting. Senajan ora bisa padha mata sing tampa, senajan mung sepele ngelingake kabeh lelapete. Mas Bagong pino Ayo rembulan luar, Kang madani wanci cucu Mas Noting. kaya tumete sing banyu ngademake kangen atiku. Ayo yo Kae kondo mongko Ambil aja. marapati ati tresno mula aja gawe kelo
simpen ning endi? Tak simpen ono kamar kuda Mas Juwadi. gadis seliramu. Tak simpen ono atiku liya wektu bakal ketemu. Tasih makarya seperkatan kata Oh, jangkep. Studio X. Udo laras. Makarya seperkatan ideal audio system. Iya, Syuting apa? Studio X. Studio X Multimedia Bangga Perkatan SPSC Bunda Diartun. Oke. Ayo ya, Mas. Senajan tohon namiso tondo mongko sing tak tompo senajan amung sepele ngelingake kabeh lelebete tata Kaya rembulan lalaku kang madangi wanci dalu. monggo ucapkan Kaya tumete sing banyu ngedemake kangening atiku. Yo, piye dong? Dalem Mas Giur, Mas Gio. monggo pinarak ngajeng pepangawan mriki, monggo. Aja ning mburi wae. Calon Pak Lurah ning mburi wae. Padha dadi engko. Lah ya. Tak simpen ono kamarku Dadi sulit. dadi sulit seliramu. Tak simpen ono atiku liya wektu bakal ketemu. Matur nuwun. Saestu ngaturaken gunge Ayo Mas Noding. Pak digondrong Mas Mamu, Pak Jenyi lumannya. Hai. Hai. Dulu. Hati-hati, Bot. Iya, iya, iya. Mas Giur. Bengkok mania Pak Ekirannya. Kencana FM, RDK FM-nya. Goyang rasane pikirku nalikane Mas Darno, digoyang Kang Mas. Rino wengi ra bisa turu anane mung kelingan sliramu. Apa jenenge wong gendreng ngalor ngidul anane mung lilo.
pikirku Mas Darto yo digoyangnya. sepisan ketemu Pak Denjepun digoyangnya. bisa turun hanane mung kelingan sliramu Apa jenenge wong gandrung ngalor ngidul anane mung linglung banyu bening bisa bulos tansah eling sliramu wong bagus monggo Pak Mas konane kepiye rasa hatimu ati iki ra bisa lali tresnaku tan bisa den selaki ya bunga rasane atiku yen bisa nglagon nyanding sliramu rina wengi tak impi-impi nganti kiamat bakal tak enteni Nggih, Pak. Oke, datang kantor keluarga besar Gudang Mania. Mas Besur, Mas Dinar. Mas Konting, oe. Ayo padenya luman. masuk sapa sing ora kedanan pate Lala ngawe awe. Kaku kak rasa atiku yen anyawang esok lan guyung. Ayo padenya luman. sayange anakku loro wis rada ono joko Asik. bang desa Owe. apa bisa kekaratan Putra. momong putra urip bebarengan Ayo. Aku ke. Padenya luman. Rina wangi mong tansah kelingan kedanan rawan ibarate kodhong gayuh lintas Pak Denyeluman bengi kiri asik men. Pak Denyiluman ki wis mari. Jegelok deh. Pak Denyiluman ki wis mari ndek men lak anu sikile lara. Deben. Lah iki wis mari lho. Ya sehat. seret motor Deben. tak rewangi pati geni pamriye karepe Biji atine aku ora bakal rapi mung sliramu pria Studio X Iwir.
lala awe iya aku kah rasa atiku anyawan eselan guyumu sayange anakku telu wis rada mas kono jaga kembang desa apa bisa ngaturatan mama putra urip bebarengan ya le ya aku sendal jawet oh Ongki. kedanan rawan ibarate Pak De Gondrong kodhok gayung lipat Hata rewang oh pati geni Oh, oh. pamriye Oh, oh. karepe Buka sini. kula atine oh aku ora bakal rapi mung sliramu priya kang ati orek-orek bablasane gelo dari FKBM security-nya ore montore mabur jangan nyek sing cilik dhuwur ya ngono lho Mas ya ngono ya Pak De Gondrong wah nyeluman iki montore etes iki bengi. mabur ya lah Rama Rama ya Rama ramane dolet selali-lali lho Mas selali-lali lho Mas tapi sekar ayame kuning ayame yen pinuju nyanding bayame Mas lemu-lemu ayame yen wis ketemu Pak De nyiluman ngono lho Mas sing sayu karo rukun selali-lali lho Mas selali-lali lho Mas sekar bisa tembak ning salane jare kapok kok jaluk meneh lah kurang kok Mas iya Raten ya lah bapak ya bapak ne dole selali-lali lho Mas selali-lali lho Mas kami Ya, ya, sekarang ngetan daling ulun apa setiane kelakon alangetan Mas beling ulun senengmu tenan apa mung guyon ya lah bapakku sing bagus dhewe bablasane gelo winangka saya dadi usada dari security-nya Padi Pardi maju keluarga besar Gudang Mani
teka jeki Satyana doh kabaran Menguruti Karepe Masuk Michael yo. Wis iki ketemu kowe lunga ninggalake aku Ora wis ora tak tinggal kaya sing nendal atiku lucu metres nelesi pipiku masuk Nanging kowe ora tresno Kok ya kandha Kandha sing prasaja Aja gawe gelo ati Aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku pengin ngopo ketemu yen pancen dipisah gawe gelo Bablasane palupi to palupi Iya seserangan udah laras Makaryawan dalempun foto Wanti Di dalam garis pendem foto gedean Mas Noti ayo jangan Ono bocah ayu Meripat bunder Karo plera-plera ayo Mas Rako Tata koni mesembuyu Bareng kenal Jenengin bandine Yo ono priya bagus mripat bunder karo plera-plera tata koni sembuyu bareng tenan jebule kok babaki yo banjur ati kalamu kok kapan bisa karo kowe asa hatiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno yo aku banjur ngalamun esok kapan bisa karo kowe rasa atiku nalangso kaya ngene rasane wong tresno coba nuwun ngomong kantor sumangga Suwe ra tau ditabok. Yoga, pasukan joget. Mbak Suli, Mbak Sis, Ipin. Asoy Gudang mania Besi lover Besi Yo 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 Masuk bos Jan-jan pede aku wis rindu. Wis rong taun lawas sing nggonku ngenteni. Kowe
kecemplung kaleng Kecemplung kaleng timbang golek ting luwih becik alu wong balen sabar mas kok sabar ora kesusu yen kesusu kandhane wis mesti kleru es dudek wis dadi anteping kalbu tak relani jiwa raga terus sing pati sabar pola bali wis tak aturi yen kucimu jer getut lipati kuri yo dolaras Jan-jan ede aku wis rindu wis rong taun lawas sing nggonku ngenteni oleh menode ono liya jan-jane pas aku wis lali kelangan betasan kanggo ning driji ora kapan tambani tanyane ngati ora semoyo mas aku ra janji ora toya ana tekek kecemplung kaleng timbang golek dik luwih becik alu wong balen sabar sabar ora kesusu yen kesusu tandane wis mesti kleru es dudek wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga terus sing pati sabar pola bali wis tak aturi yen kucimu jer getut tibaning guri Nodik Katur Jatan Kantun Mas Tarno dari Tania Jaya, dari setirnya mobil Tanjung Priok juga midang ataken ugi Jeng Mariati yang dijejak alilani kowe pamit tuna pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo nang ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi purune dewatu kowe mule malalarani ati ora nggawa duwe malah nggawa bayi anake sapa rin anak sapa aku isen yen disawang tangga apa nyawang aku apa napa eling ana janjimu semono
yen disawang tangga apa nyawang aku menapa ngelingono janjimu semono omah gedhen kowe saged kukuh yen aku ora ketesno nyawang ana saya gederakate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh. Terima kasih. Yo Pak Kiran, Pak Detrimen. Rino wengi wis naksani nggonku nyuwun marang Gusti Putri. munggah gunung tak rewangi gerbek karep sumaring sliramu hati loro enggal nyawiji iku dadi panyuwunku nanging dateng keturutan armagoni mas seneng nyimbangke aduh Gusti kula nyuwun tresno iki yakti mleng sliramu duh wong manis gantilane ngati Pak Dewanti nganti nggih ya trimo nyawange Dik lakone timane kene ya eneng coba aku trimo bisa nyawang saben nalika ketemu ati iki ra bisa trimo enggal antuk tresno kang sejati muda laras son sinten Edial ya kencana RBK jane lah ya iya le Rino wangi wis nakseni nggonku nyuwun marang Gusti munggah gunung tak rewangi gerbek karep sumanding sliramu hati loro enggal nyawiji iku dadi panyuwunku nanging dadak keturutan armagoni mas seneng nimbangke Ayo Pak Nono. Hey, hey, hey. tresno iki yakti mleng sliramu duh wong manis gantilane ngati Pak Dewanti itu yo eneng kene ya aku trimo bisa nyawang
bentuk tresno kang sejati. Matur suwun Pak Tomo. Ya. Ya, Rin. Jagetan josling ati saya merati aku kowe dadi karo mergo leneng gubuk asmara. Ya, Mas Giar. Asik.
Tresno. Janur kuning lengkung-lengkung sapa wong Asik. Mas Sorin. Rasa tresno rina wengi nanging aku Masuk baik kok. kadang kates dadi jamping kates sing tresno kanggo tombo ati Mas Yur pamujiku ayo muga sliramu ora bakal lali penadyan suwiku tresnamu bakal tak tunggu hae ting selepamu ngadeg neh tak tanggapne rini Ya. tak Selepamu urun ndang didek. lah sing digawe kowe aku uruni Besur. Ya. Oke. Oke. Tos sik tos. Oke. ora menjadi saya nambah tresno ae waton kowe Asik. Sinten tresno? aku Masuk baik kok monggo. ora duwe Masuk Pak Eko. hey udah laras ideal Studio X masuk rencana FS RBKF yo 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 Masuk baik kok. Asik. Mas Biur Mosok gubuk kasmara neh to, Ding. Ya sing nanggap bola-bali iku gitu. Pamujiku marang kowe muga urip tentang salawase Apa durat? Ndang kita Mas Rijo. Apa durat? Do. Sapanduran. Mikir siramu suwe ra ketemu
Jawandi, rong pupuk nek iki lagune. Yuk. Saking gedhe katresnanku nganti sinarku aku balimu. Ojo kesuwen longamu sapandulan kangane atiku ideal. Studi X Mas Wandi Masuk. ngalamun ning atiku mikir siangmu suwe ra ketemu jane rasa tresno Mas Wandi ati kadang impenku biles Sora ketemu sapa dulu katoning netraku. Ade mayang pangarsaku jebulani kadung amonku. Jenabot ngelakokku ati sing leso kok mati kalungo opo wis lali sing ana becek iso-iso bau kemi Bonus pertemuan Bung Bro. Hah? Bonus pertemuan Bung Bro. Oh ngono ya. Saking gede